Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asma kula Sri Wahyuni, kelas 12 akuntansi 3. Nomor absen 2. Sakderengipun kula lan panjenengan aturaken alhamdulillah sampun diparingi kesehatan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kanca sedaya sehat tansah. Ing bab mriki kula badhe mbahas angen-angen sawise lulus saking SMK Negeri Setunggal Kasreman. Sawise kula lulus saking sekolah, saleresipun sesampuning lulus kula kajeng melanjutkan kuliah. Nanging amargi kondisi ekonomi kula mboten estu melanjutkanipun lan tiyang sepuh nggih mungkin mboten saged biayanipun, pramila kula ajeng nyambut damel rumiyin. Soal pandamelan kula sampun ditawari kalih kanca kula lan tiyang sepuh kula. Bilih kula ketrima, kula kajeng langsung nyambut damel wonten mrika. Gaji saking kula nyambut damel ajeng kula tabung kagem tiyang sepuh lan kebutuhan kula. Mungkin sekawan dumugi gangsal warsa bilih tabungan kula sampun cekap, kula mungkin ajeng medal saking pandamelan kula lan kajeng mbikak bisnis alit-alitan. Menawi usaha kasebut laris, mungkin kula ugi ajeng buka cabang lan buka lapangan usaha kangge kanca-kanca sedaya yen durung enten pandamelan. Saking usaha bilih sukses, kula kajeng memberangkatkan tiyang sepuh kula umroh. Cekap niku bab kang kula bahas, mugi-mugi kula bisa sukses. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.